Jami' azwaji wa dzurriyyatiha, jami'il anbiya wal mursalin wa syuhada salihin wal awliya al muqarrabin wal ulama'in aminin hamil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratil mu'allif asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Jawi jami' sanadi wa riwayati wal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila rahimah Syekhana Ki Abdul Wahab, Ki Abdul Fattah, Ki Ahmad Nasrullah, Ki Abdul Malik, Ki Hisham bin Abdul Karim, Ki Muhammad Jami' sanadim wa li ajrina fi al-barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum shadrah li'alla yakuna lin-nasi 'alaikum hujjatun illa alladzina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa liyutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum yahtadun. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Wadhkuruni adhkurkum washkuruni wa la takfurun. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. Allah memerintahkan supaya umat Islam menghadap ke Ka'bah. Tujuannya apa itu? Li'alla yakuna, ya, supaya ora ana iku linasi manfaat kedue menungso. Apa? Wa min haitsu lan saking endi nggon kharajta metu sapa sira bi asfarikan dalam pira-pira bepergian ira wa maghazika lan pira-pira perang ira metu minal manazili saking pira-pira omah al-qaribati kang parek wal ba'idati lan adoh. Dimanapun kau bepergian, fawalli mengko ngadepaken sira wajhaka ing awak ira di sholatin dalam salat syatral Masjidil Haram ing arahe Masjidil Haram. Oh, kok mana-mana. Amin haitsu kharajta lan sekira saking dinggon metu sira min ayyi makanin saking diwae tempat kharajta metu sapa sira ilai maring makan lisafari krana bepergian pawali mengko ngadepaken sira wajaga ing awak ira inda salati kanalikane salat ira menghadapkan syatral Masjidil Haram ing arai Masjidil Haram. Bukan berarti Allah itu bertempat di Ka'bah, tidak, tapi karena manusia ini kan bersifat fisik gitu. Jadi untuk menfokuskan hati kita maka dituntun oleh fisik kita yang fokus menghadap kepada suatu tempat. Itu artinya begitu. Ya. Jadi artinya madhep kiblat itu apa? Membantu menfokuskan hati kita kepada satu tujuan, yaitu Allah Ta'ala gitu. Wa innahu lan sak temene perintah fawalli wajhaka gitu ya. Ai hadzal amra, sak temene ikilah perintah menghadap ke Masjidil Haram iku lal haqqu, yakti perkara kang bener. Asab itu tegese kang tetep, al muwafiqu kang nyocoki lil hikmati maring hikmah, yaitu kembali kepada kiblat yang asal, kiblatnya Nabi Ibrahim. Kebenaran min rabbika saking pangeran ira. Wa mallahu lan ora utawi Allah iku bi ghafilin lawan zat kang lali ama saking perkara tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh. Qara'u maca ing tak malun sapa Abu Amrin, Imam Abu Amr bil ya'i kelawan ya alal ghaibati ngatasé waqi' ghaib. Itu dhamir ghaib amma ya'malun. Wa huwa utawi lafal ya'malun alal ghaibah iku rajiun kembali lil kufar maring orang-orang kafir. Allah tidak melupakan apa yang dikerjakan oleh orang kafir, yaitu menentang kepada perintah madhep kiblat ke arah mana? Ka'bah. Allah tidak akan lupa dan pasti akan dibalas dengan siksa. Wal baquna lan maca sapa qura yang lain bita'i kelawan ta, yaitu amma ta'malun, termasuk Imam Asim. Al khitab mengatasi waqi' khitab. Wa min haitsu lan saking dinggon kharajta metu sira bi asfarikan dalam pira-pira bepergian ira, wa maghazika lan pira-pira peperangan ira, metu-metu minal manazili saking pira-pira omah atau pondokan al-qaribati kang parek wal ba'idati lan kang adoh, wali muka ngadepaken sira wajaga ing awak ira bisalatin dalam salat syatral Masjidil Haram ing arahe Masjidil Haram. Ayatil qaw tegese ing arah-arahe Masjidil Haram. Wahai sumaran dalam dinggon kuntum ana sapa sira kabeh bayane nggon min aqtadir adi saking pira-pira penjurune bumi, ya, seluruh dunia ini. Mukimina hale pada bermukim, musafirin atau pada bepergian, fi barrin ing dalam daratan, al bahrin atau lautan, dimanapun kamu berada, fawallu mengko ngadepaken sira kabeh ujakum ing awak ira kabeh bis salat ing dalam salat, menghadapkan ke Masjidil Haram min mahalikum saking pira-pira panggonanmu gitu. Apakah di Indonesia atau di Jepang, di Cina, di Australia, Eropa, Afrika, Amerika, semuanya itu menghadap yang sama, itu kemana? Ka'bah, Masjidil Haram. Ini juga merupakan simbol persatuan umat Islam gitu. Islam itu enggak seperti misalnya Nasrani pecah jadi agama dua, agama apa? Katolik dan Protestan. Sampai di Kemenak itu apa namanya itu, dirjennya itu dewe-dewe. Kalau Islam kan enggak ya. Islam itu masih beda-beda golongan tapi tetap satu. Kiblatnya satu, Qur'annya satu, Tuhannya satu. Jadi perbedaannya enggak sampai menyangkut soal ketuhanan. Kiblatnya satu, Masya Allah. Alhamdulillah. Ini kangen kepada Ka'bah ya. Syatrahu ing arae Masjidil Haram, ayil Masjidil Haram. Wa karrara lan mengulang-ulang sapa Allah Ta'ala amra tawali ing perintah madhep li syatril Masjidil Haram maring arai Masjidil Haram diulang-ulang salah samartin lawan 3 kali gitu. Dalam ayat yang berbeda diulang-ulang. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Tentu ada tujuannya itu. Semuanya itu litakidi amril kiblati krana ngukuhaken yaitu perintah madhep kiblat. Nah ini ya. Jadi pengulangan itu adalah litaukid, mengukuhkan. Karena banyak yang melawan, jadi perlu diulang-ulang biar mantap. Li'anna naskha karena saat temene menyalini masalah kiblat iku min madhonil fitnati saking pira-pira nggon penyonone fitnah. Apa nggon penyonone itu? Potensi ya. Halo, apa? Potensi. Jadi menyalini aturan soal madhab itu menjadi potensi fitnah wasyubhati lan syubhat. Orang Yahudi mencaci, orang Mekah juga gitu ya. Bahkan ada orang yang sudah Islam itu murtad. Makanya dimantapkan diulang-ulang. Wasyubhati lan syubhat atau kesamaran. Ma'annahu padahal sak temene Allah Ta'ala iku alaqo gantungake sebab Allah bikuli ayatin kelawan setiap ayat faidatan ing satu faidah. Jadi kalau ayatnya diulang 3 kali mesti mengandung 3 faidah. Apa saja? Amma fil ayatil ula, adapun ing dalam ayat yang pertama fawali wajhaka syatrul Masjidil Haram iku fabayyana mongko jelasake sapa Allah anna ahlal kitab yang sak temen ahli kitab yaitu Yahudi maupun Nasrani iku ya'lamuna padha ngerti sapa ahlul kitab anna amra nubuwati Muhammadin saat temene perkorone kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amra hadil kiblatilan perkorone ikilah kiblat yang berpindah dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram iku hakun bener temen iku. Wa syahadatullahi utawi penyeksiane Allah bikoni kelawan anane liwat ta li'annahum ya, karena satemene ahlul kitab iku syahadu padha nyeks padha ningali ahlul kitab zalik ing mengkono-mengkono anna amra nubuwah amradil kiblah hakun ya. Mereka melihat sendiri tentang kebenaran kenabian Kanjeng Nabi dan perintah madhab kiblat fit Taurat dalam kitab Taurat wal Injili dan kitab Injil. Sudah ada di sana tapi disembunyikan. Wa amma fil ayati saniyah, adapun utai faedah yang dalam ayat yang kedua juga berbunyi famali wajhaka syatral masjidil haram. Iku fabayana mongko jelasake sapa Allah annau ing satemene Allah Ta'ala iku yasadu nyekseni sapa Allah anna dari kang satemene mengkono-mengkono amrul kiblat iku hakun bener. Allah menyaksikan bahwa itu benar, bukan kawin-kawinane Kanjeng Nabi. Wa syahadatullah hale utawi penyaksiane Allah bikoni kelan anane zalik, yaitu urusan madhab Ka'bah iku hakon bener, bahwa penyaksian Allah tentang kebenaran madhab Ka'bah iku mughayiratun berbeda di ilmi ahli kitab maring pengetahuan ahli kitab bikoni kelan anane zalik iku hakon bener. Dari ayat pertama itu menjelaskan bahwa ahli kitab Yahudi dan Nasrani itu sudah tahu kalau kenabiannya Nabi kita urusan madhab kiblat ke Ka'bah itu adalah benar. Ayat yang kedua menjelaskan bahwa Allah itu bersaksi bahwa itu juga benar. Jadi kesaksiannya Allah itu adalah satu hal yang berbeda dengan pengertiannya ahlul kitab bahwa hal itu adalah benar. Wa ma fil ayati salisah, adapun utawi faedah in dalam ayat yang ketiga yaitu berbunyi fawali wajhaka syatral Masjidil Haram iku fabayana mengkon jelasake sapa Allah ana ing satemen Allah Ta'ala iku qata'a memotong sapa Allah hujjat al-Yahudi ing argumennya atau alasannya wong Yahudi wal musyrikin dan kaum musyrikin. Yahudi itu berargumen bahwa Kanjeng Nabi itu kok tidak konsisten, katanya mencaci kufar Mekah ya, tapi kok madhep ke kiblat mereka gitu katanya. Katanya mencaci orang kafir Mekah tapi kok madhep ke Ka'bah yang ada di Mekah. Itu Alasannya orang itu dipatahkan dengan mengulang-ulang fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ai mujadalatun tegese debat fitawali dalam masalah madhep Ka'bah. Wal makna utawi maknane di alla yakuna linnasi alaikum. Oh, keliwat maneh. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono hujjatul yahud ya, atau qat'u ya, qat'u hujjatil yahud iku qaluhu firman Allah Ta'ala di alla yakuna linasi, supaya ora ana iku bermanfaat kadhe menungso rupane al yahudi wong Yahudi wal musyrikin dan musyrik Mekah alaikum melarat ing atas sira kabeh wong Islam apa hujjatun alasan atau argumen mujadalatun tegese debat fitawarin dalam masalah madhep Ka'bah. Wal makna utai maknane ayat li alla yakuna linasi hujjalikum hujjatun iku anna tauliyata sak temene berpaling anis sokhrati sangking madhep watu gede yang ada di mana? Baitul Maqdis dipindahkan ke Ka'bah ikut tadfa'u menolak apa tauliyah ihtijaj al-yahud ing alasane wong Yahudi, argumennya wong Yahudi gitu. Ya anna Muhammadan kan satemene Muhammad iku yajhadu angas atau mengingkari sapa nabi dinane ngagama kita wa yattabi'ulan mengikuti sapa Muhammad kiblatane kiblat kita. Jadi wong itu madani iki gimana Muhammad ini mengingkari agama kita tapi kok mengikuti kiblat kita gitu. Nah, sekarang terpotong itu. Tidak, Nabi tidak lagi menghadap ke Baitul Maqdis tetapi ke Ka'bah. Jadi ya mengingkari agama Yahudi juga meninggalkan kiblatnya Yahudi, sudah linier itu. Wadzalika dia mengkono-mengkono ihtijajal Yahud ya, argumene wong Yahudi iku manfuun ditolak bi'annal man'u taklawan sak temene nabi kang disifati fi Taurati dalam kitab Taurat iku kiblatuhu utawi kiblate al-man'ud sallallahu alaihi wasallam iku al-Ka'batu Ka'bah. Di Taurat sudah ada kok kiblate Nabi yang diterangkan sifatnya dalam kitab Taurat itu adalah Ka'bah, bukan Baitul Maqdis. Itu kan hanya sementara, transit. Wadat faulan menolak opo tauliyah anis sokhra ihtijajal musyrikin ing alasane orang musyrik ya nau kelan satemene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya dai ngaku-ngaku sapa Nabi milat Ibrahim ing agamane Ibrahim tapi kok wayu khalifu lan nulayani sapa Nabi kiblat Ibrahim. Jadi Yahudi yo madani, orang kafir Mekah yo madani, katanya ikut agama Ibrahim tapi kok kiblatnya kok gak manut, ndak manut. Itu sudah dinasakh ya. Jadi hujjah mengalahkan mereka. Illal ladzina zalamu kejaba kang padha zalim Minhum saking nas gitu. Ai illal mu'anidina kejaba wong kang padha angas atau sentimen minhum saking nas. Nas itu siapa? Yahudi dan musyrikin. Aina mengko sak temene mu'anidin minhum saking sak temene mu'anidin iku yaquluna padha ngucap sapa mu'anidin ma tahawwala orang ngalih sapa Kanjeng Nabi ilal Ka'bati maring Ka'bah ila mailan kejaba krana condong ila dini kami maring agamane kaume Kanjeng Nabi wahubban lan krana cinta libalati maring negarane Kanjeng Nabi. Nabi sudah hijrah ke Madinah katanya Yahudi, tapi kok madhepe ke Ka'bah, rupanya masih condong kepada agamane kaumnya yaitu kafir Mekah gitu katanya. Mas yo dilokno begitu, fala takhsyahum mongko aja wedi sira ing alladzina zalamu ya. Teguh saja pendirian, ndak usah takut dengan celaan-celaan mereka. Jenenge wong dicela itu kan ya hatinya galau ya. Makanya Nabi diingatkan fala takhsyuhum, jangan takut kepada mereka yang mencela ya. Biarpun anjing menggonggong gitu sih, kafilah terus berjalan gitu. Ay fala takhufu tegese mengko aja wedi sira kabeh muta'anatum ing penyacate alladzina zalamu fi kiblatikum ing dalam masalah kiblate sira. Fa innahu mergo sak temene alladzina zalamu iku layaduruna ora bisa mbahayakake sapa alladzina zalamu kum ing sira kabeh. Wakhshawni lan wedya sira kabeh ingsun. Ikhdaru tegese wedya sira kabeh ikopi ing siksa ingsun. Wala tukhalifu mengko aja nulayani sira atau aja menentang sira amri ing perintah ingsun madhep ke Ka'bah. Wali utimalan supaya nyempurnaake sapa ingsun nikmati ing nikmat ingsun alaikum ngatas sira kabeh. Bil kiblati kelawan kiblat. Kama atmamtu kaya oleh nyempurnakan ingsun alaikum sira bidini kelawan agama. Allah sudah menyempurnakan agama Islam, al-yauma akmaltu lakum dinakum dan seterusnya. Maka dilengkapi lagi menyempurnakan masalah kiblatnya gitu. Wala alakum lan muga-muga sira kabeh iku tahdadun oleh pitutuh sira kabeh ilal haqqi maring kebenaran. Tsumma qala kama arsalna bikum. Sudah satu saja ini, kesel soalnya.